ora wong durung ngerti apa-apa e. Ya kae iki cah cilik ning Ayo Dek ya. Ayo Dek. Dik apa? Dek iye. Dik iya ya. Nyelekap bocah. Janadi kuwi kaya ngono kae lho, Pak. Takon ngancani kok ora gelem. Lagune pepiling iki dibawani lho iki nek iki. Bawane Mengku Surasa sing nyata tur luhur. Iya. Pitutur luhur. Ora guyon iki bawa sing tenan. Nggih, Nunuk ora guyon Nunuk. Oke. Dadi ora dolanan, nunuke ora karo nggo dolanan. Ya Nunuke ora kena dolanan Nunuk ya. Rukun Islam Gatekke. kang lima puniki. Ternyata nunuk ya laris. Berguna kok. Katindakna mring para sesama. Iki datar iki piye? Tegese artikulasine digawe datar. Mencetha, Pak. Mike ajeg nek upamane kok nggo gawe artikulasi sing rada bergaya, mikir rada didohke sithik ngono terus dilebokke meneh. Ora ganti mic, Pak. Hah? Ora ganti Ngene mic. iki lho. Mring para sesama. Oh, tak kira Ning ya kur pisan wae aja terus ngenang-ngene. Kok beda arti meneh. ya. Aja pada ditinggalke. Rukun lima puniku. Sik. Napa, Pak? Nyaru riyen nggih. Nggih. Mboten kok kula nganu niki miteran. Rukun lima puniki napa puniku? Ku. Ning ana lho sakmuni puniki niki salah, sing bener Ku. wulu nggih. Wulu nggih. Dadi suku nggih, mboten wulu nggih. Nek wulu ki I, Pak. Heeh, maksudnya suku ora wulu. Heeh, dadi suku sing ora ana wulu. Nunuk ra ndek wulune, Pak. Nunuk kira ana wulune. Dadi mboten ngangge wulu nggih. Sahadate kang angka siji. Pengikirana bintang tamu lawak ora. Dadi ya ndagel sais-saisane karo sinden. Heeh. Kang angka loro salat dene kang telu Ramadan nindakna poso papat zakat ping 5 ngibadah haji. Suarane ya mleng karo gamelan. Ayo dasar sangune akeh. Sangune napa, Pak? Sik, sang apa? Maksud iki sang ilmu ngono lho. Dadi ngelmune iki wis putus dadi dicakke ya. Rukun Islam sampurna. Ha, ya pepeling